dasar sedikit lagi dari Bondo. Ya,
Para pemirsa berikut kawula inggih menika prajurit saking Mataram. Inggih menika badhe nglamar sumaning Ayu Dewi Saha Langit nanging ketinggalan niki jaring sedhi wonten ing alang-alang bumitir. Lah nika wonten bebasanipun. Badhe cerita dhateng Dewi Saha Langit. Henjing bidara kumuru saking negeri biar busana mira lir surya dalira handala biarsa madang jagat aneh sabun cae rokir marbapak bang surat no sorote meholan gunung prajurit saking Bantaran Prawadya bala sayek-sayeko lumaksana magita-gita barni siap Ayo,
Aku dewe karena
piro awak kita yang pohon iku mugi kali sing putra Kusuma Jaya ing siang menika bagi anaknya wajib disambatan mugi-mugi alanganipun setunggal sambung
Thank you.
Hibur masyarakat ing Desa Batam. Iki sing main koncone dhewe. Enggak sore enggak rame ya Pak ya? Ini mau dikasih lagu apa ini? Hah? Iya ini. Kabelnya minimalis sih.
Satu lagu terbaru di sini sudah. Gimana ini? Satu lagi. Ini yang sunat banget. Dan gigitan mungkin ada yang mau di-request nade. Ada yang gigitan. Halo. Mungkin mau request apa sayang? Oh enggak.
Oke, dua lagu sudah di sini.
mau pulang kan hamayu kok hamito jika istri sama putra bapak lan para ibu ingkang amin dalam atas sampun datang kamu jasa membuka biar sobi bukan alir air silakan tangan saung dari bola saung anu jadi sang moto jengkan hasil risang bukan oleh pengumuman jagat proyek mugi kali sing sambil